ora pati ndugamana. Pak Dindorawati dawuh karo kakang-kakangku, Pak Nyilik Setyaki kowe ngoyak menyang endi dununge Bagong. Rumangsaku bareng entuk dawuh kok sajake kaya dumeh neng ngarepe Ratu Gustine Mak Cilik Garbaruji kok ya langsung tumandang karya. Kok ora gagas Bagong kuwi sapa? Terus Bagong kuwi apa? Kok do arep mentala karo Bagong ki nek aku melu mentala kekuatane Bagong ki sepira? Kae ming Panakawan, kae ming Batur. Nek nganti dikeroyok karo kakangku loro karo Mak Cilik Garbaruji, Bagong cilik loro, gedhe aku sing kelangan. Ya, ora bakal negake kowe rung tekan ketemu Bagong, aku wis ketemu karo Bagong. Kang, nuwun sewu lho Kang, nek aku kepeksa ngriwang karo Bagong mergo saka pandulu batinku kok Bagong ora salah. Ning Kanjeng Wandarawati sing sajake lara ati karo Panakawan Bagong. Rekae arep mangsuli pangandikaning Sundarawati aning sinuwun Kresna ki pancen piyayi digdaya tur dasare titis Sang Hyang Bathara Wisnu. Pinter njara langit ora bakal menang nek karo sinuwun Kresna wis. Iki nek nang Petruk kelakon dadi duel. Agandeng aku ming dhewe dedeg piyatek ya ming semene gek tanganku cupet arep wani ya ora ndikaden dayan. Ora wani kok rumangsaku kok Semar kok ming dadi nggo ece-ecenan ki lahir batinku ora trima tenan. Ya, mulih nang Karangka Jempel tak kandhake bapak. Nang nganti bapak muring nang Ngamarta, oh wis ora ana wong sak Ngamarta sing bakal iso nrenggalangi kridane bapak. Premane wis teka siji. Dara Wresni Wiriwira. Setyaki. Dara Setyaki. Kok le tindak banter banget, Den? Goleki kowe. Nun? Goleki kowe. Goleki ku lho. Iya. Kuwi gatose? Bagong. Nun? Aku didhawuhi Kanjeng Kala Prabu. Nggih. Kersane kowe dina iki kon bali ning negara Ngamarta. Koko Prabu Kresna. kula kan bali teng Ngamarta. Iya. Nek kula mboten purun, Kowe tak peksa. nek kula tetep mboten purun, Tak pecah siramu. Duh, modar iki aku. Wah, ngrekoso iki. Gelem apa ora ming dalan loro sing kudu tak lakoni. Gelem apa ora? Nek ngaten nggih, Den. Niku lajeng bali. Kula lajeng lapor karo bapak, wong kula mung dikongkon bapak. Nek perkara Sinuwun Darawati niku duka, perkara Sinuwun Kresna niku nesu terus utusan sampeyan Setyaki Bagong kon bali nang Ngamarta. Kula krasa teng Ngamarta mengke kula mung dadi pesakitan, kula mung wah wis pokoke emang kula nek teng Ngamarta yakin kula tak wangsul mawon. Kowe ora kena bali. Kowe ora kena lapor perkara iki karo bapakmu. Nah niki perkarane bapak. Ning kowe sing dikongkon karo Semar. Nggih, pancen bener. Kula tak bali nggih. Wah. Ayo ning Ngamarta. Wah, wis. Niki nek kula ngayal, Kowe tak pecah siramu. walah alah wis. Mak senut ngono. Ming lagi dirasani pecah sirahe wis.
Bun-bun aku kaya bolong-bolong. Gelem apa ora? Nyuwun ngapunten boten purun. Gelem apa ora? Nggih ampun nyentak ngoten niku Den, sampean kelingan to kula niki Bagong tau ngomong karo sampean. Elek-elek kula niki tau ngerti cilikan sampean, kula tau ngudang sampean, kula tau gendong sampean. Nek sampean mentolo kalih kula, mbok sampean niku rasa nganggo tangan mang pandeng wae nyawa kula oncat suwe-suwe. Ampun. Gelem rono apa ora? Emah. Gelem rono apa ora gelem tak pecah siramu. Alah mengke kapan-kapan tak pecahe dhewe. Ning ampun dipecah to, Den. Kula niki wong ora ngerti napa-napa wis saderma diutus, Pak. Alah. Tenane tangane sencak iki sak tonyonan we moncrot e. Wah, wis cilaka walah alamar kok dadi kahananku kaya ngene. Rekane tok kongkon ngetokke nek aku ki anakmu sing setya bekti karo kowe kok. Malah neng Parandi tonyo diajar wong mar. Aku tak mulih wae tak kelakon ora terserah kowe nek ora ngene iki. Mati tenan iki. Yakin wis modar iki mbok sumpah. Rono ketemu preman, rene ketemu gento wis. Ngopo kok nangis, Gong? Nangis. Dipolo. Lho. Kok batukmu metu getihe? Nggih. Sapa sing ngajar kowe? Ndara Sencaki. Dikawake kowe. Ditanya apa didilap? Lho, aku ki takon tenan. Kula ya wangsulan tenan. Ora ana metu gedhe kok mung didumuk niku ora ana. Makbres. Bagong bali ning kamar ta apa ora? Kula iki sampean kudu eling kalih kula dereng rampung dies. Sing mak dies Dram. Iki nek ora bendara wis tak pisui lho iki. Omongane kaya Abah Kirun. Mubeng-mubeng. Aku ki takon tenan. Kula niku ya wangsulan tenan. Kowe diajar Mak Sistiaki. Heeh, anu iya, anu nggih. Terus kowe ngopo? Mlayu no. Genah kalah kula. Maju meneh. Maju meneh. Maju piye? Maju, Mak Sistiaki dipethuke. Arep modar, nggih. Men kula modar. Arep seneng karo bojoku kowe, ha. Ora sudi bojomu ayu ning semper. Malah ora tekan ngendi-ngendi ya. Ora tau goleki wong lanang lunga. Kowe maju meneh tak ewangi. Mbok ora clemongan, Mas. Ora celongan piye? Sampeyan niku ajeng ewangi kula. Aku ngerti nek kowe iki ora salah. Nggih wong kula mung njaluk pusaka 3. Arep dienggo Dingge bapak kula dandani negara Ngamarta. lah kaya ngono kok disalahke iki nek ora wong sing ora kepengin utawa wis kebacut pirang ora kelakon to. Lah nggih. Terus Kowe tak ewangi. carane Kowe maju meneh. Aku manjing ning awakmu. tengokku lho. Heeh. Mlebu iki. Heeh. Tenane. Iya. Enggak, medal putih. Ya kira, metu cangkem ya. Ora metu kono. Iki napa? Ciut ning elastis. Gedhe mlebu, cilik mlebu iki. Ora sudi jenesi. Ha pundi mlebu? Metu pundi? Kowe tak jaluk ngamot tambegan. Engko aku mlebu ning awakmu. Kula ngamot tabekan. Lek ku mlebu srana panglemunan, Oh, siap. kebatinan. Oke. Yuk. Gile.
gleleng iki. Nek kula mangleboni kowe dadi digdaya, ora iso dipateni, ora iso lara, ora iso mati mergo ana aku. Wah. Kula? Ditibani pedang ora mempan, disuduk ora apa-apa. Pokoke digapak-gapake ora apa-apa. Wah. Tenane. Saking senenge nganti kuwalik lho kok. Tenan. Asli? Wis gek mawon. Dah. Engko aku mlebu ning awakmu ku mesti didaya. Nek mung sencaki kowe kalah karo kowe. Aja kok sencaki. Kakang Kakang Turjo ora menang musuh kowe. Wis ya tata-tata ya. Aku tak mlebu ning awakmu. Engko tok kowe iso ambles bumi, kowe iso mabur apa-apa iso. Wis ngono wae ya. Tata-tata tak mlebu ning awakmu. Lan jeblok wetenge. Omong wae. Nek kene wis ngono ki kono terus masuk. Kene ki wis ngambet-ambekan arep dimasuki. Malah meng ngomong wae. Yo. Wis yo toto. Merem. Kok matane sih melek? Waduh. Telapukane ciut ya, Mas. Aku ki nek merem ki mung separo. Wah, ya ora ngerti kok. Wis ge wis. Tan samar pamoring sukma sinukmaya winaya wing asepi. Sumemben langing abu. Kong. Wis. Lho. Dan apa? Samanteng pundi? Ning awakmu kok. Lho. Ora mbrenjul. Aku ki nganggo alusan dadi ora bakal mbrenjul. Wis, Sumbara. Wah, iki. Dadi lakon tenan bengi iki. Amuk Suramrata, Jayamrata. Imbang yen padha-padha. Sencaki. Niki kula nek didhawane-wane ora apa-apa. Ora apa-apa. Tibani pedang ora mempan. Tibani godhong wesi kuning ora apa-apa. Wedan. Terus kula iso mabur? Iso. Ambles bumi? Iso. Carane ngambet-ambekan. Awakmu tibakno ning bumi ora bablas ning jero bumi. Anggere ngapusi tak plotot lho sampean. Ora. Tenan lho iki? Iya. Coba sik. Arek gleleng iki dites dhisik. Asem iki. Piye? Nyata e. Ora nyenengke nang jero bumi peteng tok. Ora ana dalane mung resep-resep. Aduh. Wah, bajigur sapi teng to. Dul. Ya wong jenes ki ketemune nggon jenes. Ngrekoso wis. Ya, titenono saiki gleleng aku. Nek mabur sikil jejak ping 3. Engko mabur. Ping 3? Nek ping 2 ora mabur. Pokoke ping 3. Iya. Wah, cencaki kalau ketok saka kene. Wah, bareng antuki wong tuku rokok cencaki ya. Gleleng kowe. Wah, disambut masyarakat. Sik. Ana ndi, Kang? Golek kolah. Golek pemandangan. Wah, tenan ora. Rambute jan. Oh, bajigur lanang to.
Asem iki. Iwas tak mate. Bareng mewu kok dodol telo. Medun. Ngene iki sapa sing arep menang karo aku? Ayo, Sencaki. Tak tunggu nang kene kowe, Sen. Nek wangkal wong iki nek ngeyel wis dijotosi metu gedhe nggon sirah ora bali malah menteleng mripate. Sencaki to iki wis sajae mentas meguru anyar. Ha aku saiki ora wedi lho kowe. Oh jotoso gawanan gada wesi kuning keprono sirahku iki iso gawe tato awakku, aku meguru karo kowe. Apa kira-kira wani nampani gada wis kuning pecah sirahmu sirna mergolayu. Sirna gang sire kena. Ora mungkin Sendaki. Pati uripe menungsa iki ora gumantung karo gada wesi kuning, ning gumantung karo sing gawe jagat. Gusti sing Maha Nasa, kuwi sing nyekel saklare wong sak donya. Nek arep mateni Bagong iki pateni sakale klik modal. Ning ora saka Sencaki, kowe aja gleleng kowe. Bengi iki gada wesi kuning takluk di tangan Bagong. Penyakit. Ayo cobalan. Arep jajal aku? Cobalan. Deloken. Deloken kadidane Bagong. Sawangen. Mripate iki ngematke kene. Kono wae. Deloken iki lho kekuatane Bagong iki deloken. Wis tak weruh Bagong iso ngene iki, ha? Kowe iso ngene iki, Pak? Iso ngene iki, Pak kowe? Hah? Sendaki. Iki lho. Lho, kari sirah. Sirahe dindelepke apa? Heeh. Sirahe dindelepke. Agena mendlep lho sawangen. Bagong mentas meguru anyar ngatasi pun derajate Bagong kok ambles bumi. Gurune sapa? Sabar paman nggih, nyemelangi nggih, nyemelangi. Bagong mentas meguru anyar kula dawuh supaya mlempak teng Amarta piyambakipun boten purun malah ngetokaken jaya kawijayan. Bagong nggih menapa? Ayo Sencaki aja mlayu kowe. Gatot Kaca iki. Ngerti ya, Ngger? Ulun Bathara Brama. Wong edan. Medun. Gleleng saiki. Sing iso mabur ki mung kowe tok apa? Sing iso pesen tiket ki mung kowe tok. Bagong bengi iki lakon, Mas. Aku ora gumun kowe iso mabur. Aku ora gumun kowe kabeh katigdayan. Kowe lah. Iki lho delokne lho. Delokne iki. Deloken. Ora wedi. Kowe lah. Ora wedi. Kowe lah edan iki. Wah ngrekoso iki. Aku ora wedi pinadyan nganggo daya kekuatan apa. Ayo mlumpuk ning Amarta, bali ning Amarta. Mboten. Ora gelem aku mentolo karo kowe. Ajeng napa?
Pancap pundakmu jebol siramu. Weh, leno pangendamu ngejak pinten dinten taladene. Iki berkaring patimu. Babo, babo. Mati. Hah? Mati. Mati. Ayo tangi yo. Tangi yo. Tangi. Mudar. Untir sirahmu. Tugel gulumu. Ayo depan pancen wis kadidayan tangi yo. Leganing atiku. Ayo tangi yo. Ora bakal bisa nglawat. Ah, semi akeh semute to nang kene. Wong edan. Musuh kowe sampe bumi ndeng lali aku. Mulane kok nut. Wah. Wah, Angkres bumi tak pecah sirahmu. Iso Angkres bumi Iso wae. kok ning edapi-edapi temen. Cang gleleng kok, Mas. Gatotkaca mlayu. Paman Garbaruji mlayu. Tok umuki leh mau Angkres bumi ning Antarja mbok umuki ora bakal aku gumun. Mabur? Ora gumun. Wah, iki nang jero meneng turu ketok iki kok. Mabur ora gumun, Angkres bumi ora gumun. Ayo kowe ngejawab apa? Bali ning Amarta apa ora? Ora. Wani karo Antarja. Sing tak wedene apamu, Jo? Kok muni Jo? Jenengmu sapa? Jo, Antarja ta? Dundang Jo kok ora gelem. Kon munggah ngontorno. Mesinmu apa nek ontor? Penyakit ora. Penyakit kowe sing penyakit ora. Ora minggat kene marganing patimu. Panggal tayone. Apa-apa. Dan Gus ngandera payah iki. Mula kok aku disembur kok kemranyas neng rai. Waduh. Ngopo Kong? Turu sampean. Ya sing gedhe pangapuramu. Mangkel aku. Marai tak jebleske lemah. Pas gun weteng. Padha kula ya pas weteng. Ndara Antarja nyembur. Lah kowe nek nyembur ki ya iso. Wah, ora omong mau-mau ya. Kula nyembur ya iso. Iso. Carane Waton idumu wis mawa iso. tenane. Iya. Modar kowe. Wah, ae. Corowe gosong e. Nek ra dites ya rugi kok nek tiwasi durang apa-apa. Ora percaya karo aku idono gendi Kakang Antarja kae. Ora tiba gladaran. Ayo, kene Jo. Wis didoni modar kowe.
mundur to. Mundur mergo kelomoh ketoke. Ora kok perkara lara ki ora. Akeh tenan e. Tak ngono. Mapya. Ning rak mundur. Mundure ora muni adoh iki. Langsung klepat lunga genah raup kae mau. Wis semen sing penting menang lah. Ha piye wis kangelane karangan. Ya wis ngono kuwi pokoke kowe digdaya nek klebon aku. Ha iya. Paling seneng aku. Ambles bumi ya iso, mabur ya iso, Ndarantasena iki pancen digdaya tenan. Ayo, Amus Suramrata, Jayamrata, imbang yen padha-padha. Iki wis tak ngono bola-bali kok. Ora mumbul-mumbul ya? Den? Kok ora mumbul? Kurang seru sih keliling gejlok lemah. Oh ya. Gitirane. Pitirane nggo napa? Ya sampai sumi. Ngambet-ambekan. Ah. Oh bajigur iki. Aku kapusan. Kapusan kok seneng. Metu ra omong-omong. Sone ki omong. Dadine kene ki semangat ngono lho. Metu kok ming meneng wae. Nglegeses wae. Sone anu ki omong. Teko meneh ngono. Dadi aku ki semangat. Ya sing gedhe pangapuramu. Heeh. Wis tak ewangi sing do ngoyak karo kowe wis do mundur. Saiki karepmu Kulo jeng-jeng ngomong karo bapak. omong perkara apa? Ngomong perkara nek Sinundarawati nggondhali tombak Kurawelang payung Tungganaga pustaka Jamus Klimasada. Sing kandha sapa? Kula ngoten kok. Tungguran sawetara, Gong. Kowe iki wong suci, kowe iki wong jujur. Mula janjane kowe tak kandhani ya. Heeh. Kok hoah Anu nggih. tengko ngisor. Nggih, lali tali isih gleleng. Wong aku sing marai gleleng wis nang kene kok isih glelang-gleleng. Kowe tak kandhani mburimu kuwi apa? Apa ya? Ora digrayai ditoleh. Apaan ini? Apaan ora sok nutuki wong tuwa. Kuwalat. Aku iki omonganmu senengane sok nyenyengit. Niki napa ya? Kuwi sing dawa kuwi tumbak Karawelang. Wo. Sing niku mingkup Payung Tungganaga. kok do ngeteri layang Kudu layang kuwi pusaka. Jamus Klimasada. Heeh. Lah kok wonten gir becak barang? Gir becak dengkulmu mlocot kuwi aja sembrono lho, kuwi pusaka ampuh lho. Kuwi lho mburine kuwi lho. Gir becak ora ana rantene kuwi. Kuwi senjata cakra. Alah, Yung. Aku do tekan mriki. Do melu karo kowe, Gong. Mergo do ngerti nek kowe iki wong jujur, ngerti nek kowe iki wong sing tulus lahir lan batine. Alhamdulillah. Oh alah Pak, kowe iki kok ya mung njaluk kaya ngono kok ya kekuatanmu luar biasa. Ing atase pusaka do ngerti karo aten-atene menungsa nggih, Den. Ngamarta niku ampun lho. Iya. Ing atase pusaka niku benda mati kok do ngerti aten-atene menungsa. Sing menungsa benda uripe kadang-kadang sok do ora ngerti aten-atene siji lan sijine nggih, Den. Iya. Terus niki Gawanen none bapakmu ngono. oh nggih, sak cakrane. Kabeh gawanen. Ngono sing dicakra goleki. Ora sawedi, wis kenggonan pusaka kuwi dadi ampuh. Waduh. Iso mabur neh. Ora.
Kok mengurung mubar mabur. Seneng e. Iya ning wis. Sok kapan-kapan nek selo tenggen kula nggih. Ngewangi opek kambil. Mangane kula dadak ketayalan ngrekoso sampean manjing kula tak duk. Wah, opeki kabeh. Nggih, mengke nggo bali degan loro. Degan loro kepruke ndasmu iki apa? Ya ora ngono, Mas, konjur kasar. Wis gawanen Bali, Cokro gawanen Bali. Engko aku tak ngandani dulur-dulurku putra Pandhawa nututi kowe. Aku ngerti karepe karo bapakmu. Oh nggih, serius. Iya. Nggih pun konten mawon kula tak wangsul nggih, Den. Ya sing ati-ati. Nggih. Nyuwun pamit. Niki dicekel mboten napa-napa. Ora, ning nyembah ping 3 mergo kuwi pusaka dadian saka menungso. Oh nggih. Wah, jan ampuh kabeh. Tangan loro. Yo kepiye iki ra tekan e? Iki lho, iki ra tekan irung. Kuwi goblok men ya sing kiwa metu kiwa, sing tengen metu tengen. Ngono. Iya. Siji. Loro ping pinten? 3. Telu. Wis. Barang ra iso hitungan e. Kok arep ping 4 ora? Pun ngoten mawon? Tangan tengen. Nggih. Sing ora kotor nggih. Iya. Kuwi kiwa. Oh iya wah. Senjata traka. Cokro. Dadi isi. Waduh. Kuwi ngopo ora? Cokro kok tutuke mbathuk terus aduh lah. Bagene ra apa-apa. Lho. Dene tamake gunung jugruk segara asat kene. Ora apa-apa. Payung tunggul naga. Senjata cakra. Tombak karo. Wong edan ora. Wis garan bali ngono nggih. Engko aku nyusul kowe, Gong. Nggih, tenan lho, Den. Iya.